berita sing lagi viral ning media sosial iki cah. Walah, berita opo iki? Nah, iki dalan ning sebuah dusun ning Magelang dadi perhatiane warganet mergo dihiasi bunga tabe buya sing gek bermekaran lho cah. Sejak tempat iki viral ning media sosial, sepanjang jalan ning Payaman Secang Magelang kuwi akeh dikunjungi karo wisatawan lan pemandangan iki dadi koyo ning negeri sakura Jepang cah. Walah.